Beti. Kowe lunga ning ndi to, Bet? Lali makane sedina kok kowe minggat. Pak, Supras mangkat sekolah durung, Pak. Supras mangkat sekolah durung. Pak. Aduh. Kayak kaget ae lho. Kowe ngerti wong tua lagi sedih kok malah mbok getak-getak. Orang getak. Sampean nih ditekoni orang jawab lho. Takon apa ta? Semut geni kan nek digebur bensin iso bulat-bulat ora. Kowe kepala celelekan. Ora senangis ngono kuwi to, Pak. Marah sedih lho. Stop meneng, cut. Sabar. Perkara manuk ilangnya malesmu kejer lho, Pak. Nggak ke tangga-tangga. Sini, Pak. Wis, sesuk nang Depok tuku manuk neh. Celenganku dudahan ra apa-apa. Tenan? Tenan. Sampeyan dadi bapake sing kuat, Pak. Anakmu sameh beranjak dadi dewasa. Butuh bimbinganmu. Saiki rasa nangis neh. Aku tak budal sekolah sik. Sangune? Beti. Oh, sangat lagi. Ayo coba kaco. Betul. Mintani momonganku beneran nangis sik. Ngomonganmu sopo? Oh, Pak Bukan toh. Apa meneh? Wah, keluargane kalian ini memang antik tenan kok. Antik piye? Lagi gila aku delok anak mung bapake. Dalam situasi ini, aku sing kudu ngomong to. Pak, gangi nangis gara-gara apa toh? Manuke ilang. Oh, alah. Sepertinya Pak Bukan butuh gerakan relaksasi. Mari saya pandu. Tok, mana ndi? Sik to kowe menengose. Pak Bukan, ikuti kata-kata saya nggih. Pertama-tama, kedua tangan diluruskan. Lalu kepalkan sekuat tenaga. Seolah-olah sedang menahan beban yang sangat berat. Sudah? Tok, gak kowe malah ngopo toh? Gendang to selawan. Sik to sabar sik. Relaksasi aja nganggo emosi. Nggih, kula pun mboten emosi Mas Dodot. Nah, ngono kan manis. Lanjut. Lanjut. Setelah itu, kedua tangan ditarik ke belakang sampai siku menempel di dada. Setelah itu, ayunkan kepalan tangan ke kanan dan ke kiri. Imbangi dengan ayunan pinggul secara berlawanan. Nah. Iya. Oh, enak, Dot. Gimana rasanya? Oh, enak, Dot. Sekarang berhenti dulu. Beti. Sekarang gerak lagi. Rasanya beda, Dot. Jok. Ampuh mentot. Wes kono. Tentang budal. Jangan ngesek lho, Pak. Kan wis bahagia. Oke, kasih no. Kono tak dok makan sekolah kono. Rekat, Yuk, Iya. coba. Deterjen, kopi. Wah, hitungannya mau piye ya? Ki deterjen, kopi, terus uyah. Sampai arep bae es rasa baru to, Mbak. Rasa baru pita, Dot? Lah mau jare es kopi
deterjen karo uyah apa? Ah, sembuh. Mbok iki aja ganggu aku sih lho. Ini lagi budrek barang kok. Budrek apa to, Mbak? Iki lho, aku nyocoke nota kulaan karo dagangan kuwi lho. Nek sing ketliso tok. Terus udah goleki lho. Lah rumangsamu akan dik main ngopo? Iya. Santai ngono lho. Kok ketelisut ngopo to, Mbak? Ih. Ya aku ora mudeng to, Dot. Wong ketlisute barang kuwi lho ora pamitan karo aku. Nek pamitan karo aku ya ora tak etukke ketlisut to. Paham? Wah, ndak masuk akal iki. Mosok benda mati iso pamitan. Sampai lagi budrek kok sempet-sempetnya banjal to, Mbak? Wah, jeladet ya. Ampuh men to. Rasa sedihku kok ya iso ilang to. Wah, elok tenan. Tambah kecepatan. Tambah bahagia. Alam mbah, kok ndak malah dol nggo. Wah, iki coba karo mlaku iki penak iki. Sampeyan iki ketok kudu diajari gerakan relaksasi ya, Mbak. Ben ora budrek. Wes, terus gawe aksi aneh-aneh. Aneh kuwi to. Nek ngomong jelaske di gatekke sik ngono lho. Ya wis. Ndang piye gerakan relaksasine? Ajari to. Tirukan saya. Pertama-tama, kedua tangan diluruskan. Upalkan tangan sekuat tenaga. Jadi seolah-olah seperti menahan beban yang sangat berat. Sudah? Wes, terus piye iki? Sabar to. Belajar relaksasi aja nganggo emosi. Sampun. Lajeng pripun, Ndoro? Nah, ngono kan manis to. Lanjut. Setelah itu, kedua tangan ditarik ke belakang sampai siku menempel di dada. Setelah itu, ayunkan kedua tangan ke kanan dan ke kiri. Imbangi dengan ayunan pinggul yang berlawanan. Wes. Mah tambah budrek aku. Mesti sampean ora konsentrasi, Mbak. Coba bana. Wis gagah. Sedang makan sekolahan lho. Pagi, Bapak No. Mas bukan. Tidak budi, Mas. Relaksasi, Mas. Relaksasi. Nggih. Nggo, lanjutin. Oh, nggih. Ir. Wongnya oke lagi dong. Pagi yang cerah Tuan Kliwon. Wah, cerah sekali Baginda Bugang. Arep mangkat kerja mesti. Nggih, mesti. Sekalian relaksasi. Relaksasi? Nggih. Lanjutin Pak Kliwon, monggo. Oh iya. Hati-hati. Bukan kok malah kaya kelebon undur-undur to kae. Ngerti to. Boleh ya banyak tenan itu. Pikiranku langsung enteng. Set. Lho, enak kancane relaksasi. Lek, sampai lagi butuh to, Lek. Ora, Lah kok jogetnya aku? aku lagi sedih, Is.
manukku ki ilang. Nah, terus aku diajari relaksasi ngene iki karo Jolodot. Wah, ternyata sedihku ilang. Wah, berarti relaksasinya ki ora gurung bucek tok ya, Lek. Gurung sedih bareng ya. Yo. Penak ya is. Wah, enak tenan kok, Lek. Asyik lele. Cik. Kisah mateng. Oh, kene latihane ning rewangan no. Bagian medhi Lombok. Wah, kayak ngontong iki. Leh, Rene yo kowe jare pengen ajar nyanyi. Nggih, Pak. Kula tak mantuk sik, salin. Oh iya, tak tunggu ya, Le. Ya, tak tunggu. Nggih. Loh kan yo karo kowe kan iso sepadan. Pertama-tama kedua tangan diluruskan. Setelah itu kupalkan tangan sekuat tenaga, seolah-olah sedang menahan beban yang sangat berat. Sudah? Sudah, lanjut. Setelah itu tarik kedua tangan sampai siku menempel di dada. Setelah itu ayunkan kepalan tangan ke kanan dan ke kiri. Imbangi dengan ayunan pinggul yang berlawanan. Wah. Oke, tok gaeng to ki. Tok apa ki? Iki jenenge gerakan relaksasi, Mas. Menghilangkan stres. Dan menghilangkan duka lara. Wah, gabung aku. Ayo Mas. Siap. Wah, sudah. Weh, dikolaborasi wae yo. Ayo siap. Siap. Nanging apa walsamu ning aku, kowe luwih milih dhek, kowe ninggal aku. Wah, aku melu. Ya, penak ewe. Asik no. Asik banget. Nanging apa walsamu ning aku, Maijo, iya kowe luwih milih dhek, kowe ninggal aku. Ninggal aku, apa aku mertahanke. Masno. Supra. Kowe ayo tuh. Wah, jenenge ku nek nyawer oke tau bangun men to, Pak. Oh, jelas no. Pak RT nom-nomane begini ketok senengane nyawer. Wah, penyanyi ya ta. Ora mung penyanyi, kowe do ngerti kursi goyang ora? Nggih. Ngene ya. Nggih. Lagi goyang Siti lho. Langsung tak sawer aku. Masa? Lho kandhane aku mbok. Nah, mulane wong-wong mriki milih jenengan dadi RT niku jumbu. Ngono karepmu. Nggih. 2000 meneh. Wah, tambah. Lanjut. Nanging apa walsamu ning aku, kowe luwih milih dhek. Gayeng ya, Mas. Gayeng no. Pomne anak sawerane. Sing teles ora gor klambine tok. Kantongane melu teles. Lah kok teles kabeh? Bar dok ngopo to, Le? Goyang relaksasi, Pak. Oh, sing goyange ngene kuwi ta. Iya, terus dikolaborasi. Kolaborasi piye? Dikolaborasi karo musik kok, Pak.
tak dol gitar, Pak Ano karo Supra nyanyi. Aku jelodot karo Mas Andra sing goyang. Pak RT sing nyawer apa? Wah, lah ngono kok bapak ra mbok kabari to, Le? Enggak, nak bapak melu ndak ngisor kok. Tur sing diincim sawerane tok. Alah, Le. Bapak mengko turu ning laundry. Lah kowe karo Supra mengko bengi turu ning omah dhewe, wani apa ora? Wani nu ora salah. Oh, aduh. Bu, apa gitu? Pas gue boyok ini bu, Lah, kalau saya kalau gitu, aduh, ya. Aduh, bu. Mulane nek iki eling umur. Koyo wis gampang boyoken barang sing kakan pola. Aduh, lah yo karepku kiai nostalgia. Nostalgia apa? Yo biasa kan lo mangkat dangdutan terus nyawer penyanyi. Waduh. Aduh.